bawang rong siung, brambang rong siung ae, tak campur karo merica, tutuan karo uyah saipat, tak gerus sampai halus. Nah, iki wis halus guys. Lenga klenthek 3 sendok makan ae, tak panasne iki, terus bumbune iki gongso sampai ambune wangi iki. Mari ngono iki tak cemplungne mie kriting sing wis tak goreng, terus tak tambahi kaldu ayam sithik, mijine yo sithik. Terus tak campur, tak usek-usek ben kecampur kabeh bune. Atene kompore tak kei kecap dango sak saset, terus tak ublek-ublek, terus tak tambahi irisan godong bawang, terus tak ublek-ublek meneh sampai rata. Oke. Wes iki siap disantap lur.